Jajar piye lho. Lah yang ngono ora pas ora mati. Lho ora kon pas wong nek tepong tok kok rumangsane jan wis mrene. Jajal. Wis. Air susu non. Ayo. Wong kok mangkane dhuwur. Lah ora kon dhuwur dik wong kono abot kono dadi ya. Tinggi itu ke atas. Aku tinggi itu ke bawah kok dik. Lah sampean ndok ke samping. Ora mesti dik wingerane ning kasurku tinggi itu ke sana. Tinggi tuh kesana. Kok iso? Gak tinggi nih kasur grimiti aku merona parane kok. Pikewan. Oh iya. Cadetan sajroning ati. Datan mutur saya mora ati. Aku koe dadi karo. Wis dek, mrene iki grup fals. Ayo, dak ora cetah. Ya ora kon cetop yo gubuk asmara ngono. Yo ngene iki. Ayo. Dater ge, ayo. Nah, pripun? Nggih, mburi. Kon biru. Eh, pladen-pladen dituku kowe. Tak pikir aku to. Tak pikir aku takon nyamburi, Mbak. Kon nyamburi asah-asah. Ayo. Aku. Kurang-kurang sok kae. Ayo. Kulam badan keng tengguri pak, badan. Oh mbak, pak Eko gila ya mas. Nyawang kue kayak nyawang baskom deh pak, ya ayo. Nyawang apa? Kayak nyawang baskom. Catatan saya.
Alah. Omong-omong ya Rasita ya. Oh, Rasita. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu, mau ke pesta tak beruang, akhirnya nonton di pinggir jalan. Cocok yang ngoping. Masa ngonamu menak totak kena ditemu. Eh. Asik. Ayo deh. Piye? Nanti bingung nek nyandra kene kaya bah ngono kuwi. Lah nyapa? Mbuh ngono kuwi melu-melu ya. Melu nyapa ngonamu? Melu nyiwon nang ngono. Lah opo ora mbok sing seti? Ngene lho, heeh. Ora. Kok tak baku ya sampe nggih. Hawa mungkin mbuh-mbuh lho. Iya. Catatan sajroning ati datan luntur saya merati. Aja ngono ta. Aku koe dadi karwo mergo leren nang gupo asmara. Matur sembah nuwun. Satu lagu. Ya ngene iki, cara kowe nak ya ngene. Cara nadaku iku mun cara dilaras campur sari no jenenge campur sari sukar dilaras. Heeh. Dadi wangel dadi dilaras. Lah wis wangel. Ya wis ora apa-apa Mas, penting wis bar ngono lho. Wis barmu kuwi ayo baleng sing apik. Mbah, lah kuwi mang kaya wis bar to. Ya ampun, wis ngene iki wis sego ya. Iya. Wis. Tingkat kemenangan. Catatan sajroning ati. Datan luntur. Masalah, buku-buku tuwek-tuwek tangan disini pung. Orang gelap pasti nyanyi aku, Pak. Sentimen kambi aku. Yo, kuen anu Mbak Novi jajal naik pasti nyanyi. Kayak ngopo? Oh iya. Catatan sa cerenek hati arah luntur. Tetap buka, cok.